Ning jaman dhisik, para wali songo uga iso nerjemahno prinsip kejawen sing tibake padha karo piwulang Islam. Kayata memayu hayuning bawana, ambrasta dur hangkara kuwi amar ma'ruf nahi mungkar. Terus urip kuwi urup kuwi padha karo khairunas anfa'uhum linnas. Tegese wong urip kuwi kudu manfaat. Lan manunggaling kawula Gusti kuwi konsep la ilaha illallah. Apa iku manunggaling kawula Gusti? Manunggaling kawula Gusti yaiku nalika awake dhewe wis iso manunggal utawa bareng karo kersane Gusti Allah. Syarate ya kudu ana ing dalan ma'rifatullah. Sakwise ana ing dalan ma'rifatullah, akhire mengko bendinane awake dhewe iso ma'iyatullah utawa manunggal utawa bareng. Ma'iyah kuwi artine bareng. Ma'iyatullah kuwi artine bareng Gusti Allah. Ning diwae bareng karo Gusti Allah. Kapan wae, isu, awan, sore, bengi tansah bareng karo Gusti Allah. Langkah lan keputusane awake dhewe tansah dibimbing dening Gusti Allah lewat malaikat utusane. Lan secara khusus iso oleh pitulungane Gusti Allah. Ning mergo awake dhewe kuwi dudu nabi utawa wali, mula pitulungan kuwi dudu rupa karomah apa meneh kok mukjizat. Paling banter yaiku maunah.